panjenengan katentreman dewasa welasaning Gusti ingkang boten dumadi kanthi tansah memandangake asmanipun Gusti kang akarya jagat, Gusti ingkang akarya luka, Gusti ingkang boten dumadi ingkang nyipta jagat dewasa isinipun. Dherekaken lenggahipun sedaya warga agung saking panjenenganipun Bapak Usman dalasan Ibu Yasmini sakutra sakula mangsa kaleresan wonten ing halaman dalemipun Ibu Sari Wahyuni utawi wonten ing halaman Rumah Siwa kemarin tumapaking pahargyan jamasan agung calon pinanganten kakung berge benjang tumapaking gelagat rahina pendaning raja kang pinetara pendaning ratu agung kusumaning bagus tampok pranata wibawa pramila saderengipun tumapaking adicara jamasan kula badhe mikak babaring lelakon rikala ruwuh rikala semanten panjenenganipun Bapak Usman kalagan Ibu Yasmini saged angukir jiwa raganipun Raka Mas Bagus tampok pranata wibawa keparenga juru pita swara geningipun alam berkahipun Sang Hyang Widi Bathara. Atur kauningan tembang rawat sinandhuning bebakul sinambi ekoro rikala taun 1964 panjenenganipun Bapak Usman dipun lairake ngertos kumudyaring jagat dening Rama liwat ibunipun. Mundhen ingkang Ibu Yasmini rikala taun 1906 dipun lairake dening Rama liwat ibunipun ngertos padhangipun jagat ingkang sampun kinelan. Dados Bapak Usman menika yasa lair taun 1964 undine Ibu Yasmini rikala 1966. Pendhane kawaya Sang Raden Narayana tesehan langlang bawana madosi sejatining rasa kang sejati dening ngertos obat usiping kahanan pramila pinanggih kalawan sejatine katresnan pendaling gending asmara dana. Asmara nika seneng, dana nika lewek. Teng Rama Usman sampun nuwuhake tandha tresna kaliyan limpahing toko jalma kang ginelar boten sanes kaliyan kan Ibu Yasmini pramila dedaupan utawi hambangun satataning katresnan rikala taun 1980 sekawan anggenipun dawuhipun katresnan Bapak Usman dalaken Ibu Yasmini angancik satataning gending gambuh gedambuhing katresnan lajeng ancik tumapaking gending sekar mocopat inggih dandang gula. Dandang menika pahit gula
menika legi. Pait leginipun kahanan sampun dipun lampahi kalewan Bapak Kusman dalakan Ibu Yasmini. Mboten dangu ken Ibu hambobet wiji sejati pinangka tuwuhing katresnan ingkang hamba barake golek kencana kang bisa tata jalma kawi putra kaandhut sangang dosa dosawari rikala taun 1908 kang Ibu nglarake putra pambarep utawi bajeng utawi putra pambayun kelosang dipun titipi rejeki arupi jalu utawi kakung dipun paringi jejimat asma Raka Mas Yon Heru Setiono. Dipun gulamentah, dipun emong, dipun gendong, dipun kanthi sekading ilmu supados benjang tumapa ing ngancik gending sinom kang putra menika dadosa putra ingkang piguna ngabekti dumateng wong tuwa lajeng udakara sedasa taun langkung Bapak Kusman kaliyan Ibu Yasmini katitipan rezeki arupi putra pandhalu malih uga dipun andhuk sangang tombro dosawari wijripun kakung dipun paringi jejimat asma Raka Mas Antok Panaka Wibowo kula ambali malih rikala taun 1909 gangsal utawi 1995 boten ban sindhe ban siladan boten kabeda-bedakake panjenenganipun Bapak Kusman kaliyan Ibu Yasmini hamomong putranipun ingkang kalih jalu sedanten rikala semanten Raka Mas Yon Heru Setiono pinanggih kalawan sejatining katresnan utawi katresnan sejati inggih minangka kalining katresnan kaliyan priyantun pustri ingkang pinaringan asma Mbak Dewi leres nggih Mbak Dewi nggih lajeng bebrayan utawi dawuh katresnan rikala taun 2013 utawi 2013 Mas Heru kaliyan Mbak Dewi anggenipun bebrayan ambangun talining katresnan dipun titipi putranipun cacahipun 3 sampun sumadyo tumapa ing adicara sukeman arsa katindhahaken. Kemarin calon pinanganten kakung Raka Mas Bagus Antok Noto Wibowo keparenga lampahipun tumuju wonten pepanggonipun Rama Miwah kang Ibu.
Yo kang hamawa tejo ingkang hamawa cahya bagus wiwit pasemana mumbuh jiwa kasatriya kang inuwun calon Nalendra Gumpiltara calon ratu kang pinilih kusumaning agung Antok Panopo Wibowo arsa nyuwun iti palilah dumateng sagungipun para kadangipun putuku Antok Panopo Wibowo anakku lanang Rewengo yumpir suruh wis gedhe ora ngrasa tulur sedulurmu boleh kabeh nggone melu nemong angin wis dewasa Bapak kula putra panjenengan kula nuwun pangestu ing Bapak yen anakku sing tak tresnani Anton dadi wong lanang sing perwira dadi wong lanang sing bisa ngukul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuamu yo nggih Bapak wonten ing dinten iki Osumung kemyuwun gending samudra kula nyuwun pangapura pilih anggenipun kula dados putranipun Bapak Pranggana kula nakal saben dina dengan pandang kula tansah bantah dewa ibu kula nyuwun pangestu ibu anakku Udah cilik ibu bukan ibu doang anak-anakku kabeh besok dadi wong lanang sing bisa ngaromake asmane keluarga atur bedake kakangmu karo kowe kakangmu lawan anakku lanang wis tak tabrake ning yo kaya ngene kang dadi kekuatanipun Bapak karo ibu matur nuwun ibu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak Ibu sampun kersa rawuh wonten dalem kula
wonten acaranipun antuk siraman antuk Banoto Wibowo. Nggih anakku antuk, saiki awakmu wis dewasa le. Wis wani rumah tangga, wis wani ngrumat anake wong. Kowe aja kaya wingi-wingi. Olah tingkah sing ora apik kudu mbok buang. Tapi tetep kowe kudu duwe dharma bakti karo wong tuwa. Wong sak kloron antuk. Pertuamu, wong tuamu. Aja beda-bedake ya. Terus pola tingkah sing wis wingi-wingi kuwi kudu mbok buang, kudu mbok ilangke. Saiki wancine awakmu rumah tangga metak nglawan dhewe aja ngandurke wong tuwa ya kok ya. Nggih, menika sagungipun para sedaya warga agung saking Bapak Usman kaliyan Ibu Yasmini. Kepareng samangke Bapak Usman kaliyan Ibu Yasmini angrakit wujudipun tirta kagem Sraya Banjamasi putra panjenengan kinasih. Nggih, mula badhe atur mitra wonten sagungipun para rawuh tirta ingkang setunggal kala wau kapendhet saking sendangipun pinanganten putri. Nggih, kala wau kapendhet sekedhik Inen Dinurun Jamasi pinanganten kakung kanthi hanya dong berkaipun Gusti Kang Purben dumadi sing sedulur tuwa nasir patang perkara bumi geni banyu lawan angin kang menapa dadya srana mugia tirta utawi banyu iki saged anglebur sengkalaning anak lanang antok. Muga-muga ilang sekala cinaketing badya mulya. Monggo salajengipun dipun lebetaken toya ingkang angka kalih toya saking Saudi Arabia. Tirta Zamzam ingkang dipun lebetaken dening Bapak Usman. Wonten ingkang Ibu Yasmini tirta ingkang angka 3 menika tirta saking Jayakarta utawi tirta saking Jakarta, saking Sendang Kanijo saking Jakarta. Salajengipun toyanipun mijil saking Kabupaten Blora, saking Sendang kang winingit Sendang kang tirtanipun suci dipun lebetaken malih. Salajengipun ingkang pungkasan menika toya saking Sumber Banguan Dukuh Banditan mriki. Monggo boten sampun monggo dipun udhek Nuwun sewu ingkang dereng jamasam ingkang monggo setunggal menika Bu Yasmini kalih Bapak Usman. Nggih, monggo dipun udhek. Nuwun sewu nyuwun berkahipun Ibu Yasmini putranipun jenengan. Bu, ngapunten nggih Bu Yasmini. Jenengan niatipun ngilangi sukretanipun putra panjenengan nggih. Tiyang urip niku nggadhahi dosa. Setunggal menika dosa kalih alam saisinipun, ingkang angka kalih menika dosa kalih sing damel jagat. Pramila kanthi jenengan nyuwun dedonga marang Gusti ingkang nyipta jagat saisinipun, kanthi nyuwun berkah sedulur tuwunipun Mas Antok ingkang duk rikala semanten laire nggih sareng Mas Antok saking guwa garbonipun panjenengan. Pramila kasuwun dedonga langkung rumiyin
miturut kapitayanipun sowan-sowan. Kawit ingkang sampeyan rasa agama Islam monggo nyuwun berkah kanthi waosan surat Al-Fatihah menawi wonten ingkang rasa agama sanes kula suwun tumbel donga miturut kapitayanipun panjenengan sowan-sowan kanthi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bu Yasmini kasuwun jenengan mangke nyirame kaping 3 nggih setunggal saking mustaka dumugi suku tawis sikilipun Mas Anton nggih saking kepala sret lajeng mongko kalih pundak tengen keng pundak kiwa lajeng sakmenika pundak kiwa pangapunten pundak tengen wonten saking tangan tengen lajeng menika pundak kiwa saking tangan kiwa lajeng ngoten. Wit napa kok ambal kaping 3 awit tiyang gesang menika nglampahi tigang pirangan setunggal menika lair kula jenengan sedaya nggih nglampahi wonten ing alam kelahiran. Kaping 3 nika tiyang lair damel lakon kados Mas Antok menika damel lakon lakonipun sae lan boten tiyang menika miturut ingkang damel lakon piyambak utawi manungsanipun piyambak. Lajeng ingkang pungkasan menika pungkasane tiyang urip wonten ing alam donya bakal wangsul wonten alam Gusti malih namung dados lelayon. Mila 3 nika maknanipun lair lakon miwah layon. Nanti bismillahirrahmanirrahim Gusti ngijabahi monggo Ibu Yasmini saking mustaka dumugi suku. Bismillahirrahmanirrahim. Niyatesun amatek aji sraya ijali sukartani anak kulanang seneng senang sedulur itu kangaran kakang kawah hadiah-hadiah dadi habang lawan pusetangan jenggoning tengah ugi luwar saking sengkolane kang jenandar Gusti ngejabahi asih saking kersaning Gusti Allah. Bapak Mas Antok bawi Pak Kusman nggih semanten ugi Pak Kusman nggih kanthi jenengan ngicali sukertanipun putranipun jenengan mugi-mugi Gusti ngijabahi lan Gusti paring itipalilah dados satriya kang pinilih dadi manungsa kang utama slamet donya slamet wonten ing belahan kasumanggahaken monggo. Sampun Bapak wonten kanan riyin sekedap Ibu wonten kene mandhap riyin Mas Antok diambung ngaten nggih. Tahan ya, tahan dulu. Lagi tahan 1 2. Sampun matur nuwun Bapak Kusman kaliyan Ibu Yasmini lenggah langkung rumiyin kalajengaken Mbak Putri kasumanggahaken dhereke jamasi boten purun pangatan nggih kalajengaken Ibu Murtini nggih nggih monggo. Kaping 3 nggih Mbah Murtini yang berkah dumateng putrane jenengan. Pangapunten putranipun Bapak Kusman kali putranipun Ibu Yasmini. Sak bibaripun Ibu Murtini mengke Ibu Sari Wahyuni. Tahan ya, lihat sini dulu. Lagi 1 2. Sampun kalajengaken Ibu Sari Wahyuni.
Kalajengaken sederek sepuhipun Mas Anto, Mas Yudi nggih. Nggih. Diputuri ada Mas Anto, Mas Yudi nggih. Sanipun derek puturi. Tahan. Ya, lihat sini semua senyum. 1, 2, sekali lagi 1, 2. Monggo kasumanggaken menika sedherek sepuhipun Mas Anto, panjenenganipun kangmasipun Mas Heru. Nyuwun berkahipun kagem sedherek kanen jenengan nggih Mas Heru. Kanthi ndedonga mugi-mugi dadi satriya kang utama benjang tumapaking bangun katresnan, bangun wisma utawi ngancik wonten ing alam kulawarga dipun paringi murah sandang, murah tangan. Tiap langening kalang yuang waratanda mungsa tenoleh kakona. Salajengipun menika Mbak Dewi garwanipun Mas Heru. Foto dulu Mbak Dewi. Harusnya boleh 1. Kasusul panjenenganipun Ibu Sri Winarni utawi Mbak Win. Sebangun Mbak Sri Winarni kalajengaken bedaken petik citra kawi foto langkung rumiyin kalian putra panjenenganipun Bobo Kusman kaliyan Ibu Yasmini. Kalajengaken menika Ibu Evi Mariana. Monggo dipun pungkasi kaliyan Ibu Parataning Busana Iwah benjang ingkang badhe nglampahi dherekaken upacara sekami adicara panggih Siap Mojo pinanganten. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun amatek aji pamor iwah amatek aji takber paring berkahi calon nganten besok. Ugi ora ana wong bagus kejaba nganten tekalih. Ora ana wong ayu kejaba nganten iku. Asih saking kersaning Gusti ingkang makarya jagat. Monggo sakmenika panjenenganipun Bapak Kusman kalih Ibu Yasmini kasuwun jenggar sawetawis saking sasana palenjahan. Monggo Bapak
Yusman Kusman kalih Ibu Yasmini paringi tirta kang dipun pamilki utawi dipun sotakake wonten ngajengipun Mas Anto. Mas Anto nggih kanthi monggo kanthi jamasan dengan kaping 3 samboten pasuryan nggih kaping 3 ritmo kami batuk jenengan kaping 3 nggih tangan kanan kiri nggih talingan utawi kuping kanan nggih kuping nggih nggih lajeng wonten ing suku kali wonten kaki sedaya bae sedaya wis kontak sedaya nggih sampun sampun akan baru iki nggih Mbah Putri mriki nggih wonten sandhipun ngaten itu di Jepang tiang kalih Pak D Kusman kalih kang Ibu Yasmini ngaten nggih sekedap nggih nggih dibatik entos ya bapak kula nggih entos kula nggih Pak D Kusman kalih Budi Yasmini terus nggih jenengan nika nyepeng kendi nggih niki mati betik boten ora nggih Pak D Kusman kali Bu D Yasmini niku jenengan nyepeng kendi. Tapi kula suwun niatipun jenengan ampun mecah kendi nggih. Mecah pamoripun putranipun jenengan. Kaliyan ngicali sukertanipun putranipun panjenengan ingkang sampun dipun lairake ten Ibu rikala yasa 1900 sangang dosa gangsal utawi 1995 2012 maten jenengan paringi jejiman asma Mas Anto Panoto Wibowo putra kuragil saking jenengan kanthi mugia pamurid jenengan pecah dinten menika dadya satriya kang minuhur dadya satriya kang utama pindhaning dados imamipun kulawarga piyantunipun tansah jejeg boten kados pindhanipun wit alang-alang jenengan pirsa piyambak wit alang-alang menika keterak angin ngetan melu ngetan keterak angin ngidul melu ngidul keterak angin ngalor melu ngalor keterak angin ngilen melu ngilen pramila mugia Mas Anto putranipun jenengan dadya putra kang minuhur dadya satriya kang utama kang binjang tumape bangun kulawarga sageta dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mugi pikantuk rejeki ingkang barokah turah-turah amin Allahumma yen turah saged nginterke putra wayah turah melih saged nggih tumbas tegal sawah turah melih syukur bagya saged nggih tindak rukun Islam ingkang kaping gangsal ziarah Mekah Madinah amin ya rabbal alamin kanthi hanucap kidung sesuci marang rasanipun Gusti bismillahirrahmanirrahim kang dipun hormati sedulur tuwanipun Mas Anto kang aran Kakang Kawah Adi Ari-ari gedhe abang lawan puser lan sukma ingkang sampun mandheng sajroning raga anasul patang perkara hanekseni bumi geni banyu lan angin monggo dipun pecah kanthi bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar monggo dibanting Pak D dibanting pun dibanting alhamdulillah nggih nomor kiri anu Mas terus ya Mas tolong Mas kameramen berdiri saya pendeke niki sapa ya difoto nggih sing niku mawon sing puter mawon nggih dicepengi Pak D Kusman kalih Budi Yasmin ngaten kedap nggih sebab menapa kok pucuke kang
mecah kendi niku pucuke kula keng nyepengi kula keng moto. Bapak Ibu niki nek dawuh saking mbah-mbah buyut kula rikala semanten. Nggih. Nek rikala semanten kan dereng wonten USG, mboten dereng wonten. Lah kok rikala siraman nganteng. Kita mriki ya Pak De, mriki nggih. Rikala siraman nganteng ngeten iki, bapake manten lanang karo ibuke manten putri, nggih, kok mecah kendi, pucuke mboten pecah. Nggih, putranipun Mas Anto benjang ingkang barep insyaallah nek Gusti ngijabi kakung. Nah, tesih nggih, Pak. Pak Heru tesih nggih. Pak Usman tesih nggih. Lah niku pucuke mboten gobel blas nggih. Lah, mboten gobel, awi pucuke pecah. Niku biasa, niku nek rikala semanten lho nggih. Niki nek USG jaman kuno niku ngoten. Nggih, tapi nggih kakung nggih dadi putu ingkang saleh ngoten nggih, Mbah Musman nggih. Nek estri dadi putu ingkang saleh. Amin ya rabbal alamin. Mekaten Bapak Ngadicara Sirama samenika kasuwun pagas rekmo langkung rumiyin saderengipun Mas Anto dados busana. Ngaten. Monggo nuwun sewu gunting kali niku sampun bau. Nggih. Pagas rekmo. Nggih, foto-foto nggih. Monggo. Data dulu. Ya sini semua senyum. 1, 2. Lagi sekali lagi. 1, 2. Masa senyum Mas? Sampun, monggo. Monggo Mbak Eli. Boten usah dibeto Pak De. Pun anggepin insyaallah nek Gusti ngijabahi. Biasanipun kula mboten klentu ngoten niku nggih. Nggih. Monggo Ibu ingkang nyepeng Pak Usman ingkang mendhet. Pinarak mawon Mas Sampai pinarak. Gendong no bayu ben foto. Ora iri. Nggih, Pak De Usman ngetok utawi magas rekmo man kendhet nggih, ngajeng sithik mawon. Lajeng nggih, bun-bunane sithik mawon. Lajeng nggih, piyambakipun dengan ngicali sukretanipun Mas Anto Panoto Wibowo. Sampun? Nggih. Nuwun sewu. Ditanem wonten mriki mboten napa-napa rek mani Mas Anto napa badhe dibeto kundur teng mriku? Dibeto kundur. Nah, nggih nek dibeto kundur mengke dipun tanem wonten griya nggih. Pak Heru nggih. Ngaten. Kersanipun sengkalanipun Mas Anto jenengan pendem nggih. Sakmenika Mas Anto sampun keluar saking punapa sekolane murid dadya kados lengarake malih rikala medal saking guwa garbonipun Ibu menika Ibu Yasmini. Monggo agemanipun Mas Anto. Ageman mboten ngagem. Nggih. Monggo sakmenika Mas Anto berdiri. Nggih, berdiri. Mbah Heru utawi Pak Kusman kiat gendong mboten? Mboten kiat. Digandeng mawon nggih, digandeng. Nggih, monggo Mbah Heru, monggo mriki nggih. Digandeng nggih. Nek tesih kiat nggih digendong jan. Mboten kiat. Nggih. Monggo. Mungkin nek tak mlebetake Mas Anto tinggal mriki nggih. Nuwun sewu para rawuh niki. Iya Bune. Iya muga-muga kaya ngapa. Wah, jan ketok gandes ketok luwes. Pak De Kusman kali Bude Yasmini, wah wis kaya rikala semanten nom-noman isih pacaran. Kok dadak gandengan barang wis kaya wah ngalang-alangi nganten anyar rasane iya. Monggo pinarak. Nggih. Yuk. Nggih, monggo pinarak. Nggih. Dawete diudek riyen Bude. Monggo. Nggih. Diudek riyen nggih. Sekedap nggih. Nggih. Niki jenengan badhe napa dodol dawet pun kertas japa montrone ben dawete laris mboten Bude. Pun ngertos napa dereng? Nggih. Nek wonten
kula ingkang marahi nuwun sewu nggih ndelani rake kula nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat insun buka dasar semar sing dasar gareng sing areng-areng petruk sing teluk-teluk bagong sing ngomong-ngomong janaka sing tata-tata Sri Kandi sing ngedoli laris. Nah, saat ini coba mendet setunggal dikon nyobi kalian niko Pak D Kusman sekito mboten legi ta mboten dawete sak dari dijajalke. Nah, nggih lah, dawet ketok nyenengke tenang. Cobi Pak D. Cobi nggih. Nggih, cobi diunjuk riyen. Iki dicepengi riyen niku napa? Nah, nggih, monggo. Nggih dirasake riyen. Ya, nggih. Nah, pripun Bu dawete Bu? Monggo Pak D Kusman kados napa dicobi riyen. Cobi. Nggih, pripun dawete Bu seger banget? Enak, manis banget. Monggo sedaya ingkang badhe tumbas dawet, monggo ingkang badhe tumbas dawet sedaya katuran tumuju wonten mriki monggo niki dawete Bu Yasmini sampun dipun dasarke. Monggo nek badhe tumbas. Nggih, monggo dawet sedaya mawon. Nggih, monggo Mas operator musik malih Mas. Nggih. Dawet ayu Mas, dawet ayu. Monggo dawet ayu kasuwun dipun larisi. Lho iki tukang son kaya melu tuku dawet barang rumah saku kok. Wah. Monggo Pak D sedaya mawon. Nggih. Lagune dawet ayu golek ana. Cendol dawet. Nggih, monggo dawet ingkang sampun dipun dasarake katuran sedaya tumbas dawet pun. Monggo ibu-ibu lho nggih. Monggo ibu-ibu ingkang wonten mriki katuran pinarakipun monggo niki bakule lomo dari dasare nggih. Dawete manis kok. Monggo sedaya mawon. Ora enek to lagune. Nggih, monggo niki dawete katuran tumbas sedaya. Monggo sedaya mawon kasuwun tumbas dawet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sedaya sampun cekap nggih sampun nglepak nggih niki nggih. Nggih, pramila sampun cekap sampun nglepak deripun Bapak Kusman kaliyan Ibu Yasmini sak keluarga sugeng mewahan ingkang dipun atur dhateng mriki. Kula karosaya dening Bapak Kusman telakang Ibu kinten ing sonten punika ngamonten kajat sedaya borongan ingkang sampun kasihapaken wondene kajatipun Bapak Kusman ingkang setunggal kanthi ngraosaken syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih caos hormat dumateng junjunganipun baginda Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan tujuan ingkang baken Bapak Kusman sakeluarga ngamonten kajat ing sonten punika awit saking